kawrana dununge uripun niki lamun benjang yen palastra wong mati ning diparane wong mati parane ning ndi? Iya wong mati ning diparane kuburan kliru manut sing mikul kaya kowe ning kuburan jenenge ning kuburan ora karepe sing mati tapi karepe sing arata lan bandanipun datan bakal ginawa mati kejawi namung amal sarta iman takwanipun sawah amba mati ra digawa omah gedhong mati ora digendong bojo ayu bejani sing nemu pati datan pilih jalma lho mati niku ora delok-delok lanang wadon nom tuwa bakal nglakoni wajib wangsul jaman kelanggengan matur nuwun makan antal murtaja yauma sihab isfalana ya khairul anam antal murtaja yauma sihab isfalana ya khairul syafaat ya Rasulullah ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi laka syafaat ya Nabi ya Rasulullah Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi kula umat panjenengan butuh pitulungan panjenengan ya Rasulullah. Sampeyan ki wong ngendi sela tumpeng Kanjeng Nabi. Rene-rene umatku wong sela tumpeng kene-kene santri TPA Musalal Hidayah rene-rene tak wenehi syafaat insyaallah muga-muga kabeh sesarengan mlebet swarga bareng Kanjeng Nabi amin Allahumma. Mangkane to pengiling-iling mumpung isi urip ayo monggo memperbanyak amal ibadah eling-eling niki wulane Syakban niku nek kalih wong Jawa dipun wastani sasi ruah sasi arwah niki pengiling-iling kagem kula panjenengan sedaya awake dhewek niki sak wayah-wayah ya napa dadi arwah wangsul dateng ngersane Gusti Allah mati niku tekane sawaya-waya ora dadak takon siap lan ora siape menungsa fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun kalau kematian itu datang waktu ora bisa maju ora bisa mundur mati yo tetap mati wajib niku mangkane niki dunia ladang akhirat nandure ning ngene ngalam dunya ngunduhe besok datang akhirat apa ki dhewe
dunia ini adalah tempatnya ujian. Saking ngersane Gusti Allah. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah menciptakan kematian dan kehidupan untuk menguji iman kalian. Siapa di antara kalian yang paling baik amal perbuatannya, kagem nguji imane menungsa. Dunia ini tempatnya godaan, tempat ujian, tapi yo nganggo nandur. Sebab besok ana sing diunduh. Yen kepengin nang akhirat ngunduh kesainan, pengen swargane Gusti Allah, nalikane urip ayo nyuwun welas asih Gusti Allah. Nggih menika kanthi napa pados ridane Gusti Allah lantaran manut tuntunane Kanjeng Nabi. Dadi wong urip perbanyak amal ibadah. Wajibane awake dhewek niki ibadah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidaklah kuciptakan jin dan manusia melainkan hanya untuk mengabdi kepadaku. Amung kanggo ibadah datang Gusti. Apa maning niki bulan Sya'ban, perbanyak amal ibadah sebelum masuk bulan suci Ramadan. Atah istighfare, kata sedekah, termasuk posone. Kanjeng Nabi niku ngelampahi poso setelah bulan suci Ramadan. Tidak ada jumlah puasa Kanjeng Nabi sing paling akeh dilangkoni kecuali nalikane puasa ketika bulan Sya'ban. Sebabnya nang apa? Nggih enten nisfu Sya'ban niku niwau. Laporan amal kita niku dibeto malaikat, laporan datang ngersane Gusti Allah. Kanjeng Nabi niku padahal pun genah swargane wis cetha niku. Tapi ternyata Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memperbanyak ibadah puasa nalikane wulan Sya'ban. Mergo Kanjeng Nabi kepingin nalikane catetan ngamale Kanjeng Nabi dilaporake datang Gusti Allah, Rasul dalam keadaan berpuasa. Padahal menawi akhlak, menawi kesaenan cara iman takwa Kanjeng Nabi itu nggak perlu dipertanyakan. Wis genah cetone to wong uswatun hasanah, teladan. Leres napa mboten? Tapi kadang-kadang awake dhewek dadi menungsa niki lho ngapunten swarga mlebune kapan wae iso sik urung cetha kok. Gasik apa malah ngguri dhewek uniku bae urung jelas. Ya Allah, kadang-kadang ngentengake perkara dosa kon tobat angel naudzubillah. Nek saged monggo njing-njing niki mangke dalu mau surat Yasin ngata-ngataken kesaenan dipun bacotaken benjang menika puasa Sya'ban nggih. Nggih nyuwun ridane Gusti Allah, muga-muga kabeh sing rawuh niki digolongake catetane apik kabeh. Amin Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Dadi puasa Sya'ban niku hanya ketika tanggal 1 sampai tanggal 15. Ya puasa apa baik? Puasa tanggal 1 sampai 15. Kalau tanggal 16 munggah Mbak. Kalau nisfu Sya'bannya aja tanggal 15, berarti kalau puasa Sya'ban di 16 ke atas niki kalau menderek madhabnya Imam Syafi'i sudah dilarang. Berarti nek poso nalikane 16 munggah wis ndak oleh Mbak. Boleh dengan catatan oleh nalikane penjenengan iki wis kulina puasa sunnah. Jadi 16 munggah niku oleh tetep puasa sunnah niku nalikane penjenengan ancene wis kulina. Wis kulinane puasa Senin Kemis ya Mbak, kulinane puasa Daud ya Mbak. Yen ora puasa niku rasane kok ora marem, ana sing kurang ngaten Mbak. Lah niku jadi boleh tetap dilaksanakan. Kedua nazar. Penjenengan gadah janji, gadah nadar nengene Gusti Allah. Lamun kula diparingi sehat mangke Rajab bacotaken Sya'ban tutuk Ramadan kula pengen poso full ya Allah. Ini berarti masuk nadar senadyan 16 munggah menawi menurut Imam Syafi'i niku sudah dilarang, tapi mergo nadar tetap boleh untuk dilakukan. Lan uga penjenengan menawi tesih gadah utang poso Ramadan tahun lalu, mumpung dereng ketungkor Ramadan berikutnya ayo ndang disaur walaupun 16 munggah ora apa-apa. Sebabnya ngopo? Jenengan Indonesia ini kan mayoritas kan derek madhabnya Imam Syafi'i toh nggih? Nggih. Karena kalau kita
gadah kodok utang poso tahun kepungkur sampai ketungkur Ramadan berikutnya niku pasane dereng disaur jenengan boten hanya jumlah puasanya saja kodoknya. Lah mangkane mumpung durung ketekan Ramadan berikutnya, muga-muga kula panjenengan saya paringi sehat, paringi kuat, paringi semangat, sing diutang gendang iso disaur utang pasane. Dadi ben ora nanggung fidyah. Ra ngono. Kadang-kadang niku nek ditunda-tunda niku saya tambah abot kok. Iya nek awake dhewek niki kali Gusti diparingi umur dawa. Wong pati niku ora delok-delok sih. Nggih napa mboten? Ra peduli sehat ora sehat waras poloro bunga susah siap ra siap cilik gede sugih apa melarat mati ya tetep nggih kang rono dununge urip niki lamun benjang yen palastra wong mati ning diparane wong mati parane ning ndi? Iya. Wong mati ning ndi parane? Kuburan keliru. Manut sing mikul kaya kowe. Ning kuburan jenenge ning kuburan ora karepe sing mati tapi karepe sing Arata lan bandanipun datan bakal kinawa mati kejawi namung amal sarta iman takwanipun sawah amba mati ra digawa omah gedhong mati ora digendong bojo ayu bejani sing nemu. Pati datan pilih jalmo lho mati niku ora delok-delok lanang wadon nom tuwa bakal nglakoni wajib wangsul jaman kelanggengan matur nuwun. Mangkane ta mumpung si urip ayo golek bekal urip simbe sebakat digawa kanggo sangu mati. Idza mata benu adama ing qatu amalu ila min talatin sedaqatin jariyatin ilmu yantafa'u bi waladun sholihun yad'ula. Anak Adam mati kabeh ilang kecuali telung perkara sedaqah amal jariyah ilmu manfaat anak solih lan solihah ingkang kersa ndongaaken tiyang sepuhipun. Sing pertama sedekah amal jariyah dadi menung saja pada cetil awake dhewe diparingi nikmat kalih Gusti Allah niku kathah. Inna a'toina kal kautsar sejati ningsun Allah wis menehi pira-pira nikmat sing akeh marang sira fasholli li rabbika wanhar maka dirikan salat untuk Tuhanmu dan berkorbanlah. Lakonono salat karena Gusti mulan korban sira berkorban termasuk berkorban hartanya anggone sedekah amal jariyah. Lah kan bakale kalong Mbak wong nyong iki kepengine tambah lho sedekah niku rumusi kaya dene wong mancing pengumuman halo sing ditokna niku cilik entuke gede wong sedekah ya kaya kuwe wujude syukur bakal ditambahi sing ngomong dudu karisma tapi sing janjene Gusti Allah la in syakartum la azidannakum sing syukur ditambah nikmate Allahumma yakin Gusti Allah bakal maringi tambah nikmat barokah niku napa ziyadatul khair bertambah kebaikannya lho kok tambah apike Mbak contoh nuwun sewu panjenengan sedaya dados siang sepuh kepengin putrane sholih lan sholihah nembe pados ngilmu dhateng kene madrasah dhateng kene TPQ Al-Hidayah oleh ngaji muga-muga bisa istiqomah mempeng oleh ridane Gusti Allah leh ngaji yo semangat umpama napa niku belajar tahfidz pengen dados hafidh-hafidhah muga-muga diparingi gampang gampang karo Gusti Allah paringi gampil muga-muga umpamane putrane jenengan nembe nyambut gawe
Muga-muga penggaweane diparingi kepenak, gajine ya gedhe dadi manfaat. Niku wong tuwa ya nirakatine salah sawijining cara dadi wong tua seneng sedekah. Belilah kesulitanmu dengan sedekah, karena melepas satu kesulitan dari orang lain maka kesulitan dari dirinya juga akan dilepaskan oleh Gusti Allah. Allahumma niku lho, in ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Jika kamu berbuat baik kebaikan untuk dirimu sendiri, kalau berbuat jahat awake dewek sing ngrasakne hasile. Apik alone niku awake dewek besok sing ngunduh. Tapi nek rupiah kathah niku payune namung ning dhuwur lemah. Halo. Banda namung dikumpulno tok, tapi gak digawe sedekah ama jariah, rugi. Lah rugi keprimen, Mbak? Duwite akeh kan bahagia. Tuh, urip niku sawang sinawang. Duwite akeh urung karuan hidupnya itu bahagia. Nyatane duwite yo akeh, bandane pirang-pirang, rumahnya mewah, tumpahan mobil setiap hari ganti. Jos. Tapi rumah tangga bubrah. Enten apa mboten? Kathah. Duwite kathah, gajine yo besar. Wah, gawene plesiran teko luar negeri, tapi turu bae ndak jenak. Lah wedi nek kecekel karo KPK. Mergo goleke kanthi cara sing ora genah. Dadi golek rezeki niku sing bener. Aja sekedar buru jumlah, tapi golek barokah. Lah namung sekedar buru jumlah, ora peduli goleke, ora peduli barokahe. Sing penting rak cepet mlumpuke. Lah jaman sakniki kathah kados ngoten niku. Mergo pengen dan cepet mlumpuke, ora peduli napa niku wal-wal gedual carane, ora peduli haram halale. Mbok sepatu, mbok sandal, mbok plastik, mbok trepam, mbok gulem, mbok bantal, mbok kodhok, mbok kadal, pokoke ra konangan kalau diuntal. Mulane nyengkasane mati yo kiyal. Alhamdulillah. Lah iya, wong sakniki mau kayu gelondongan bae ya pada doyan. Ya Allah, gara-gara pengen banyak meraup keuntungan, ora peduli rakyat sing dadi korban, akhirnya sing teko banjir bandang. Ya Allah, Sumatera, Aceh, Kalimantan Selatan, Purbalingga, Banyumas, Pemalang, gini apa mboten? Kudus, ya Allah, Pati banjir ning ngendi wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum. Musibah yang menimpamu adalah disebab oleh perbuatan tanganmu sendiri. Musibah sing temeka marang sira awujud saka pola tingkahe tanganmu dhewe. Ya kuwi mau karena keuntungan pribadi, polai adigang adigong adiguna, ora peduli gawe rugine wong liya, ora peduli nerak aturaning agama. Gusti Allah murka turun kathah musibah lan bencana. Coba kawan dengar apa jawabnya ketika dia kutanya mengapa bapak ibunya telah lama mati ditelan bencana tanah ini. Sesampainya di laut ku kabarkan semuanya, kepada karang, kepada ombak, kepada matahari, tetap rumput yang bergoyang. Oh, oh, oh. Oh, oh. Si Bandar. Jak nyanyi no masih semangat. Tepuk tangan anak-anak. Ya Allah, Tawassuli ala Muhammad. Lo ini coba kawan dengar apa jawabnya. Lo takut mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita yang selalu salah dan bangga dengan dosa-dosa. Menungso zaman saiki dosa malah pamer kok piye nggih mboten? Ora didelekno malah padha dipamer
ngono pamer ora trimo ning tangga media sosial besti oke Facebook napa meneh TikTok Instagram Twitter dan lain sebagainya. Ya Allah, gara-gara pengen viral, pengen terkenal, dapat cuan, rela menjual harga diri dan kehor. Menungso zaman sakniki, ya Allah, yang namanya keserakahan manusia semakin merebak merajalela. Wis ora peduli nerak aturane Gusti. Gusti Allah kono ra murka ki keprimen. Padahal Gusti Allah pun ngemutaken ya Allah, yen manut karo apa sing dadi perintahku bakal tak paringi berkah saka langit lan bumi. Ning menungsa malah padha nerak sing dadi aturanku. Mula ingsun siksa dheweke krana polahe dhewe. Menungsa zaman saniki padha releng mati. Ngapunten. Seolah-olah dunia ini adalah hidup abadi selamanya dan seolah-olah dunia bisa ditaklukkannya. Padahal Kanjeng Nabi sampun ngemutaken amafurlah panjenenganipun abah guru sekumpul Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari Martapura Kalimantan Selatan sudah mengingatkan kalau hati kita terkena penyakit ujub, merasa paling hebat, rumangsa paling alim, rumangsa sing paling ahli sujud, wis bahaya. Merasa yang paling berkuasa. Nek ora enek dhek liyane iku wis ora dadi blas ngoten. Masuk ke dalam rumah. Kunci rapat-rapat pintu rumahmu. Sembunyi jangan keluar. Introspeksi diri, taubatan nasuha. Tapi zaman saiki malah metu kabeh. Ra duwe izin. Makanya ramai itu musibah bencana tanah longsor gempa bumi banjir bandang segoro mubal tsunami lesus prahara gede gunung bledos nggih boten polahe menungsane dhewe sebabnya nyangopo ngapunten sudah terlena dengan gemerlapnya dunia yen niku direwangi pengen kepenak pengen sugih menghalalkan berbagai macam cara ora peduli haram halale pokoke napa niku akeh jumlahe hasile mari ngono pengen dan cepet sugih pengen dan cepet ketututan apa sing dadi karepe direwangi ninggalake salate direwangi ra gelem ngetokake zakate cetile ra karu-karuan ra gelem nglakoni sedekahe cita-citane tua tinggal menikmati ora eling nek skenario kuwi kontrak sing beto Gusti jelalah urung sempat mati wis urung sempat tuwek urung sempat menikmati bandane wis kedisian mati wis kadung golek rezekine ora bener kadung ndak salat kadung cetil mati sisan. Apa yang akan dipertanggungjawabkan di hadapan Gusti Allah? Padahal kula pun wasa-wasa matur, mlebu kubur itu awal kehidupan akhirat. Pedhok malaikat mungkar nakir, ada interview, ana pertanyaan. Awake dhewe niki lho nek ra tau ngaji, ra tau cedhak karo para ulama, para kiai, ra tau teko ning gone majelis taklim, putrane ra njawa agama, babar belas ndak bisa ngaji. Bahaya. Mlebu kubur di interview malaikat bisu ra iso nyauri, cara nyauri wis kleru kabeh. Man rebuka sapa pangeranmu? Pangeran Diponegoro. Sapa imammu? Imam Bonjol remoncrat. Ya Allah, mlebu kubur itu awal kehidupan akhirat. Setiap pertanyaan bukan lidah ini yang menjawab. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu mulut terkunci, tangan berbicara, kaki yang menjadi saksi setiap perbuatan yang kita lakukan. Boten ilat kula jenengan sedaya sing jawab lambe dikunci rapet, sing jawab tangan, sing dadi saksi sikil. Terus pundi carane tangan niki jawab sikil niki dadi saksi gumantung pakulinane urip awake dhewek nalikane ana donya. Mula kudu sing hati-hati. Ayo monggo golek sangu sedekahe
Aja nganti dilalekno. Rupiah kathah payune namun ning dhuwur lemah. Tapi rupiah kathah gawe kanggo sarana ibadah bakal dadi pitulungan. Besok ning isor lemah uripe ora bakal susah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Makane no donya ben ora kleru dalane. Dunia adalah godaan. Ayo takono karo rumput yang bergoyang. Wong alim sing ahli dzikir, para ulama lan para kiai. Wasiate Kanjeng Nabi jogonen ilmu lan ulama. Lho. Wong alim sebab ilmune niku manfaat. Awake dhewek niki urip niki butuh ilmu. Wong Kanjeng Nabi wae ngemutaken utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Carilah ilmu mulai dari ayunan sampai liang kubur. Nggih napa mboten? Mergo saking pentingnya sing jenenge ilmu. Al ilmu nur. Ilmu itu adalah cahaya. Ibaratnya mlaku ning gone papan panggonan peteng niku nek gak nggawa lampu bahaya. Ana watu gede ana jeglongan ora pirsa iso-iso malah keblegong jelungup tiba. Tapi nek beto lampu niku umpamane ana watu gede ana jeglongan bisa tahu dan akhirnya bisa menghindari. Maka begitulah pentingnya sing jenenge ilmu. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat minal mahdi ilal lahdi. Carilah ilmu. Semua orang wajib untuk mencari ilmu, laki-laki maupun perempuan, mulai dari ayunan sampai liang kubur. Termasuk ngaji niki pados ilmu. Man salaka tariqan yantamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Sapa wong gelem golek ilmu Allah bakal gampangno dalan mlebu swarga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kabeh niku nek dingilmoni dadi meningi. Lare santri matanya, lidahnya, tangannya dimanfaataken kagem mengagungkan kalame Gusti Allah. Dadi manfaat insyaallah muga-muga kabeh pikantuk syafaatul Quran. Syafaat niku enten syafaatun Nabi, enten syafaatul Quran. Syafaatun Nabi niku syafaate Kanjeng Nabi besok ing yaumul qiyamah. Menawi syafaatul Quran niku syafaat ning jero kubur ben ora disiksa. Amin Allahumma. Mergane nalikane urip niku seneng ngaji maca Al-Qur'an, ngamalake Al-Qur'an, uripe ya sesuai tuntunane Al-Qur'an. Akhire kali Gusti Allah diparingi katresnan selamat ning jero kubure. Amin Allahumma. Mula adik-adik santri putra-putri TPT Mushola Al Hidayah, muga-muga sing diteres, sing diwaca dadosaken manfaat barokai tiap huruf-huruf Al-Qur'annya betok kesaenan dunya akhirat. Amin Allahumma. Nawiru manazilakum bisalati wa qiraatil Qur'an. Sinarilah rumahmu dengan sholat dan juga membaca Al-Qur'an. Putrane ojo sampai orang ngaji, sebab niku ngilmu akhirat. Kabeh niku butuh dingilmoni. Jangankan kok pengen swarga. Ngapunten niku lho, tukang kibote niku lho, niku ndudul ora trimo angger ndudul. Lho iya, ndudul ora trimo angger ndudul niku ya ana ngilmune, ana belajare kok. Nggih mboten. Cara sekolah ngono ya les musik kok. Niki lari-lari kadron ya masyaallah. Nabot darbungka niku apa ya gampang. Nek trimo nuthuk ngono ya cah cilik ya pinter kabeh. Tapi nek gak gawe irama kan berbeki kuping. Lah sing gawe irama ben dirungokno kepenak menyelaraskan dengan yang lain kuwi ana ngilmune. Ya butuh belajar niku. Ketukane ndak padha antara siji lan liyane, tapi menyelaraskan itulah yang akhirnya menjadi keindahan ngilmu. Lan jenengan duwe sawah, ngapunten, pengen ditanduri pari panene pengen akeh. Parine pengen lemu-lemu, tapi ra duwe ngilmune, mau diumbar ae. Ra disirami ora dipupuki, pangan wereng tikus ula meneng wae. Ya ora sida panen malah rugi. Nggih napa mboten? Dadi kudu dingilmoni ben sawah iki dadi subur makmur ngono carane piye? Kuwi cara sekolah ngono jenenge ngilmu pertanian. Lho macai manten lho dandani dadi tukang paes. Dandananku ki ben apik, sing tak dandani ben ketok mangklingi. Carane piye? Gawe alis ben ora gonjing ki piye? Umpamane
Irung ben ketok bangir, pipi ben ketok muntur-muntur, lambe ben katon kaya manggis karengat. Kuwi carane piye? Ngurek-ngurek nang ngone wajahe wong ben katon ayu, apik kuwi ngono carane piye? Ben dadi perias handal ngono carane piye? Niku ya ngono ngilmune jenenge ilmu tata rias. Loh, gawe pakaian kuwi ngono carane gambar iki ben apik ya apa dadi pakaian sing mening carane jahit kuwi ngono piye ben ora kleru dadi pakaian sing digawe kepenak carane ya kepiye gawe pakaian kuwi ngono umpamane disawang ben apik carane piye ana ngilmune jenenge ilmu tatabu busana dodolan kuwi ngono ben laris duwe dagangan duweni bisnis ben sukses carane piye gawe ngilmu cara sekolah ilmu marketing masak ora ngger bubon-bubon kabeh saeneke dicemplungno ben sedep ki piye aku arep buka catering lho bicara ngilmu ngono ilmu tata boga lho ngono kabeh niku ana ngilmune apa meneh ngilmu suwarga niku ya ana ilmune manut tuntunane Kanjeng Nabi lantaran belajar karo para ustaz-ustadzah para ulama lan para kiai sebab ulama warasatul anbiya para ulama para kiai warise para nabi bahkan ing kitab Riyadhus Shalihin Sayyidina Ali bin Abi Thalib dawuhaken mulyakno para ulama lan para kiai niku ibadah. Masyaallah. Sebabnya napa awake dhewe niki nek ora cedhak kali para ulama para kiai bahaya. Sedangkan dunia ini adalah penuh godaan. Nek gak duweni ngilmune swarga, ngilmune Kanjeng Nabi lantaran para ulama para kiai akhire bakal dicokot baya. Yen ora gelem ngaji bakal dicokot baya. Lho, makane to enten tembang niku, enten lelagon sing ra ngaji cokot. Nah iya para waliullah wae dawuh ngono kok piye. Sing ra ngaji cokot baya, sing ra ngaji cokot baya, sing ra ngaji dicokot. Baya napa rondo, Pak? Oh, rondo. Baya niku napa to? Halo. Baya niku napa? Oh, buaya. Dadi pangertenane jenengan lagu keri sing keri dicokot baya iki bakal dicokot buaya ngono apa piye? Oh nggih. Oh, buaya, baya dateng mriki no maksude bebaya. Bahaya, bahayane donya. Gak duweni ilmu akhirat, ora njawa ilmu agama, ora gelem ngaji, gak gelem cedhak para ulama, para kiai, ra tau nekani majelis talim, iman takwane ndak kuat. Bakal dicokot. Terlena dengan fitnah dunia. Harta, tahta, wanita, kereta, narkoba. Nah, itu fitnah dunia, Bos. Harta itu juga fitnah dunia. Berapa banyak goro-goro dunia pas seduluran pedot. Berapa banyak goro-goro dunia gara-gara harta seorang yang alim menjadi penjahat. Nggih napa mboten? Nggih. Berapa banyak gara-gara soal harta rela menjadi pengkhianat. Bahkan sampai terjadinya pembunuhan. Bisa menjadi fitnah dunia. Harta, tahta, jabatan, pangkat, derajat direwangi ngitek-ngitek kancane. Ya Allah, bar niku wanita. Wah. Hanya lewat melalui kerlingan mata mati. Kadang-kadang bukan wanita lain utawa nyone wong liya, orang karuan. Nyone itu bisa jadi fitnah dunia. Berapa banyak sekarang lelaki mencari rezeki lewat jalan sing ora bener gara-garane napa mergo wong wadon sing kakean tuntutan. Nggih napa mboten? Jare ada uang abang disayang, gak ada uang abang tendang. Ya Allah, kayak kono minggat nyambut gawe sing bener. Aja mulai nek ron cekelan duit. Ya Allah. Kayak bojone niku senengane saingan karo tangga. Tangga duwe apa ati gampangan kemeropok. Enten wong kene modelan ngono kuwi.
Oh kata. Wonge ya teko wonge ya. Dadi tangga tuku kalung ngono bingung. Tangga numpaki Pajero langsung panas njaba jero. Tangga tuku mobil Alphard ngono darah tinggi ini langsung kumat. Tangga tuku kulkas awak adem panas ya Allah. Tangga tuku gelang ngene awak langsung meriang. Ya Allah. Akhire ning ngene garwane wis langsung merepe-merepe, Mas. Delok tanggon panu lho bonjone Mak Camat. Montore anyar. Gelange ya anyar. Lah kok ro gelange anyar. Alah mau pengajian lho nang ngandengku. Jajan nang ngarepe enek lah kok jumuk sing adoh. Padune arep golek apa ndudingne sing gedhi-gedhi lho anyar ketok lah ngene ngene. Aku ya ro, Mas sampean kan cinta padaku. Aku tukono kalung. Padahal utangan werong lunas wis njaluk kalung. Ndek mau ki lho pengajian muslimatan bocah mak ki ora rawuh. Mobile montore yo anyar, HP-ne yo keren. Aku pokoke sesuk jaken nang gone dealer Mas kredit motor. Ya Allah, motor apa to Dek? Nmax. Sing lanang langsung budal ning warung tuku Paramek mumet mereka. Akhirnya napa direwangi dadi begal, dadi maling, nggih napa mboten? Dadi jambret. Lho piye? Tapi jambret saiki insyaallah terhormat kok piye. Saiki mu dadi jambret malah terhormat kok piye. Malah ditulungi kok karo aparat. Ngapunten, Pak, ngapunten nuwun sewu. Ya Allah, ya Allah. Gusti, jelala pengacarane yo kaya membutuh duit tok. Tidak berperi kemanusiaan. Jambret juga mencari rezeki loh. Ya Allah. Ibaratnya ngumbah banyu tapi gawe banyu pipis. Ayo tambah najis. Ya Allah Gusti. Nemati takdire bos. Ya Allah. Mati ra dadi trimo dadi tukang jambret tok. Kabeh wong ya mati saged. Nggih napa mboten? Lah tapi carane wae wis ndak bener kok. Dadi mungkin karepe sing belani, karepe. Dadi nek awake dhewe dijambret ngono ki kon meneng ae. Dadi malah kon nyodorke. Rasa diubnak ngatos-ngatos, aja cepet-cepet, engko ndak nubruk goleng ning gone ratan mengke mati, kula sing salah. Lah ngono mungkin. Apa sadurunge dijambret malah kon keluar-keluar, monggo bebas, mungkin ngono. Bahkan juga sempat itu ada kejadian enten putu nulungi mbahe sing arep diperkosa, sing merkosa dibacok. Niki lho sing bacok putu mbelani mbah, akhirnya dadi tersangka. Dadi nek ana wong sing diperkosa dhewe kon nyawang mungkin malah kon video gitu. Ya Allah. Semoga-moga sing zalim kuwi ngono ya. Enggal diparingi dibuka atine dening Gusti Allah. Muga-muga ya diparingi keadilan ingkang sae. Amin. Muga-muga ya nang donya ya sadara tambah apik. Sing salah ya mendapatkan keadilannya, sing bener ya mendapatkan keadilannya ingkang sae. Amin Allahumma amin. Tapi niki oknum ora kabeh. Nek jenengan rak mboten to, Pak. Oh iya. Ngapunten Pak, netizen tuh sekarang keras loh. Ya pelajaran. Nggih kagem kula panjenengan sedaya, mungkin juga untuk aparat. Ngapunten, memang sekarang itu kan eranya mau ndak mau ya media sosial. Titik-titik sakniki mu diunggah ning gone media sosial biar viral. Karena ya nuwun sewu Pak, ngapunten ingkang kathah kalau membuat sakit hati. Ngapunten ingkang kadang-kadang ini urung diviral iki urung ditangani. Ngapunten lho Pak, ngapunten ingkang kathah. Iya. Mungkin cara cepat ditangani ngoten ya, saya yakin masyarakat itu tidak akan tindak sendiri. Nggih napa mboten? Iya. Soalnya zaman saiki kaya gara-gara itu loh, lagi-lagi uang sana sini uang. Jadi bener jadi salah jadi bener. Modal paluasiat loh, dok sapa wani bayar larang itulah yang menang. Ya Allah. Angkane ya ramai itu musibah pirang-pirang. Gusti dongano muga-muga sing zalim dan cepet mari mati.
Ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngantos golek rezeki sing beneh. Ngoten lho, nggih napa mboten? Menapa malih pengen putrane sholih lan liha tirakate wong tuwa ngilmune nggih menika paringono rezeki sing halal uripen ben barokah. Sebabnya ngopo? Golek rezeki ketutan barang sing haram. Itulah menjadi penyebab tertolaknya sebuah doa. Ya Allah, ya Rabbi. Makane niku lho perlune ngaji gondelan kali para ulama lan para kiai ben ora dicokot. Gatekno sira kabeh rikala jamane Nabi, sahabat tabiin lan para wali iku nglanggengake ngaji. Ngaji tansah dadi gegarane insani wong mukmin senenge ngaji. Sing keri sing ra gelem ngaji bakale dicokot. Makane padha seneng ngaji cedak kali para ulama lan para kiai. Napa melih Kang Putra kudu bisa ngaji sebab anak sholih sholiha ingkang saged ngaji gelem ndongakne wong tuwa niku celengan deposito ing akhirat. Celengan kula panjenengan sedaya mbek setengah akhirat anak sholih lan sholihah. Sebabnya ngapunten anak sholih sholihah sing bakal ndongakake tiyang sepuh. Anak bisa ngaji, ana sing ngirimi Fatihah, ana sing macane Yasin, ana sing ngirimi tahlil. Insyaallah padang dalane jembar kubure. Sebab donga anak sing sholih sholihan niku sing paling dijabahi kali Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal. Allah tenang Mbak, anak ra bisa ngaji ra iso ra gelem ndongakno. Tenang enek tangga. Tangga iki gelem ndongakno nalikane diundang tok, Bos. Ra diundang ya ra ndongakno. Lho, awake dhewe niki besok mati mlebu kubur, butuh donga niku ra sedina rong dina. Ora teko nyatus, ora teko nyewune tok. Sak lawase butuh donya ya bendina butuh donga. Tangga teko gelem ndongakne niku ra nalikane 7 dinane, 40 nyatus mendak 1 mendak 2 nyewu hol. Nggih mboten? Pas ora diundang ya ora ndongakno to ya. Wong ana butuhe dhewe. Kadang-kadang ki gelem teko ki kadang ora krana arep ndongakno. Milik golek berkate kok. Ki kadang-kadang ngono-ngono ki mulai berkat gek tase beda ngono kadang-kadang ya dadi perkara. Enten apa mboten? Malah dadi rasanan. Ya Allah, Gusti kok gedhe aku. Kok tase kok beda ketoke luwih kandel. Tekone padahal ya gase aku sing diwaca ya padha. Lah kok amplope kandel kono. Ketoke berkate kok akeh kono. Ya Allah, Gusti. Lho kados ngoten niku. Nun sewu teng mriki nggih tradisi nggih. Tiang sedo ngaten enten ngajekno ngantos 7 dina 40 ngantos hole wonten nggih mriki. Alhamdulillah niku tradisi ingkang sae tinggalane para wali-wali ya Allah saperlu kirim donga dhateng ngene ahli kubur. Soale seneng jero kubur niku butuh donga dijaluke ngapura karo sing urip. Sebab pengiling-iling kagem kula jenengan sedaya saapik-apike menungsa niku ra ketang sithik dosa salah mesti duwe. Lah besok mlebu kubur njaluk ngapura dhewekan niku wis ora bisa. Dadi nyuwun tulung kalih sing urip. Tapi nyuwun pangapunten ingkang kathah nuwun sewu. Ini tidak mengurangi rasa hormat. Karisma ngomong menawi mangke enten sing berbeda pendapat, monggo mboten masalah. Kalau saya salah nyuwun agunge pangapunten ingkang kathah. Ini sebuah tradisi yang baik, yang indah untuk merekatkan tali silaturahim dan juga kesempatan kagem sedekah dono rasa. Nyenengake tiyang kata dar sesarengan insyaallah jariyahe ahli kubur melu ketut ngrasakni. Amin Allahumma. Tapi nuwun sewu, jangan menjadi sebuah kewajiban. Ngapunten ingkang kathah. Niki sae. Tapi ini bukan sebuah kewajiban. Kadang-kadang tradisi ini seolah-olah di masyarakat itu menjadi sebuah kewajiban nek ora dienekno niku dadi paido. Dadi rasanan. Nggih napa mboten? Padahal orang ngenekno bisa jadi satu, mungkin punya alasan
punya dasarnya sendiri. Ya kita hidup harus saling menghargai. Sing kepindone mungkin secara ekonomi tidak mampu, ora usah dipaksa. Sing ora enek rasa dienek-enekno. Bahkan kadang wonten sampai ana sing ngelokno. Tiang sepuhe sedo, lha bocah ditinggal ora tinggalan warisan apa-apa. Nggih, cara gaji ngono ya cupet dinggono ta urip wis kebingungan. Sik ana masyarakat mergo ngugemi tradisi terlalu kewenceng leh ngelokno sak penake dhewe. Anak duraka karo wong tuwa mati ra gelem kirim donga. Lho, apa nek donga ki mesti kuar-kuar? Saya yakin mari bar salat keng putra ora kok jangankan bar salat, sak wayah-wayah anak eling kali wong tuwa ditinggal wong tuwa nih lho ilang separone urip. Mesti pun kirim donga. Apa ya mesti kuar-kuar aku wis ndongakno. Apa ya ngono? Kan mboten, nggih napa mboten? Lah nggih, orang ngenekno bukan berarti tidak mau, tapi bisa jadi mungkin tidak mampu. Lah iki gak usah dipaksa. Halo. Kadang ngono masyarakat sing sampai maksa kok ana direwangi butuh apa ki? Utang nang nggone tanggane. Mbok aku yakin to tanggane iki gelem nulungi. Mbok nyaure kapan mesti kabeh padha pangerten. Ki sing ngokon-ngokon koyo melu nyaur utang wae. Enggak usah dipaksakan kalau tidak ada. Kecuali kalau memang masyarakat datang itu memang untuk meringankan beban, silakan. Ayo wis ora usah repot-repot ngetokno apa-apa, insyaallah kabeh wis dicukupi karo masyarakat. Ya lho, sing padha teko wis padha nggawani insyaallah ki kabeh wis cukup. Awakmu wis meneng tok, kabeh ngerti awakmu lagi sedih, wis ora usah mikir engko mulih nggawani apa. Lho, nggih napa mboten? Utawa kadang-kadang niku enten sing kados mekaten, wis to enekno. Pokoke enekno ngesakno wong tuamu ning jero kubur. Ya Allah, ora berkati ora apa. Lho, tapi nuwun sewu. Jenenge piyantun Jawa niku ngerti andap asor, ngerti unggah-ungguh, ngundang uwong kongkon ngajekno teko niku ora nyaosi jajanan, ora maringi daharan, ora ketang banyu sak gelas metu niku raose mesti ewet pekewet nggih mboten? Mesti wuh pekewuh. Mulih niku orang gawani niku ya duweni rasa ora kepenak. Kayak kadang masyarakat niku nuwun sewu lho ngapunten. Karepe pancene ora enek gawani sederhana dipaido, orang gawani ya Ya Allah, ya Allah, ra iso gawani ya. Jenenge ketoke berkate rapati apik rapati mening ngono ya dipaidone. Iki apa ora patut belas ngono. Gusti Allah, engko nek ora digawani jebule reneng apa-apa lho kaya ngono. Tradisi niki sae tapi jangan dibuat sebagai kewajiban dan jangan menjadi sebuah pemaksaan. Pangapunten ingkang kathah. Tapi nek ono tenan kirim donga insyaallah ya ora ono klerune, ora ono eleke. Umbul donga kagem ahli kubur. Muga-muga padang dalane jembar kubule rejeki sing wis ditokno dijok ingkang langkung sae dening Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya robbal. Ahli kubur niku butuh donga estu nyuwun pangapunten ingkang kathah. Lah nyang apa lho Mbak ning jero kubur dadak didongakno barang wis mati wis ora nek urusan blas. Lho, kula ndewe pun matur jero kubur awal kehidupan akhirat. Sing urip nyang apa to ndongakno. Sebab ngeten, nuwun sewu. Tinggalane para wali Allah termasuk napa niku namine nyang apa to? Kok ana 7 dina 40 nyatus lan sak teruse. Sebab proses mayit di dalam kubur niku wonten. Dadi prosesnya kados ngeten. Nalikane mayit mlebu kubur niku ketika usia 3 hari mayat mlebu kubur usia 3 dino awak niki pun mulai abuh, badan mayat niku pun mulai abuh. Lah nek abuh kabeh sakujur awak niku rasane rak ya lara. Lah wong mati apa ya iso ngrasakne lara Mbak? Wong mati niku ketoke mati asline urip. Makanya awake dhewe liwat kuburan disunahkan salam assalamualaikum ya ahli kubur. Niku mergane ning jero kubur urip, mempertanggungjawabkan setiap perbuatannya lho. Makanya Ibu Ida Laila gawe lagu hancur lebur tulangnya serta hangus tubuhnya, hancur lebur tulangnya serta hangus tubuhnya karena dihimpit bumi dan dibakar
api karena dihimpit bumi dan dibakar api sebagai balasan dosa yang dilakukan. Dadi nek jero kubur niku urip telung dina awak mulai abuh. Jangankan kok sakujur awake iki abuh, awake dhewe niki lho ngapunten umpamane krasa sikil abuh niku wis rasane ra kumum kok. Leh kudu arep nyuntikne wing kempese kapan diseka gawe banyu anget. Lho nggih mboten? Niku rasane wis njarem wis linu kok. Apa meneh sakujur awak abuh. Niku telung dina mayit awak mulai abuh. Bar niku ngaten 7 dina wetenge mayit kuwi bledos. Ngono. Tapi ya ora nyuwara ngono, untunge dhewe ndak krungu. Tapi 7 dina weteng niki bledos. Mengki mayit umur 40 dina ning jero kubur niku daging mulai merotoli saking balung. Daging merotoli king balung niku lak lorone ra karu-karuan. Jangankan kok daging merotoli saka balung. Awake dhewe niki lho kulit beset setitik wae wis perih. Loro apa meneh niki daging niki sak badan merotoli saka balung. Lorone ra umum, makane njaluk turun karo sing urip. Aku dongakno ya Allah. Niku umur 40 dina. Mayit usia 100 umur 100 dina teng jero kubur, balung niki pun mulai saged lenggah. Nggih, kaya wong nyelenuk ngono. Lungguh. Mengki mendak setunggal, mendak siji, dengkul niku pun mulai ngangkat. Ngangkat kados tiyang sedaku ngaten. Kados jenengan ngapunten Pak, tenggene pos kampling ngoten nika. Teng gerdu kayak ngenteni koncone kok ora teko-teko ngono, sukune diunggah ning kabeh ngono. Karo rasa-rasan la iso lah ngoten niku. Niku ngapunten ingkang kathah. Dadi mayit mendak siji sukune lutut niki pun mulai ngangkat. Mengki mendak loro kepala niki pun nemplek tenggene lutut. Kados dene janin wonten ing rahimipun ibu. Nah niki kepala pun mepet kalih dengkul. Mengke nyewu dina balung niki pun melumpuk dadi siji. Lah niki lho prosese mayit ning jero kubur kados mekaten. Mangkane njaluk kiriman dongane karo sing isih urip. Yen ra didongano ya nangis to. Ngapunten lho, ahli kubur iki gawene ya mulih. Sing ngomong sapa lho, Mbak? Tenggene kitab Duratun Nasihin, wonten ing kitab Hidayatul Ahya ila al amwat, menika dipunaturaken mayit niku saben malam Jumat kundur. Nggih, rohe mulih njaluk dongane sing isih urip. Mergo eling-eling jero kubur siksane abot. Ya Allah anak turunku, kowe iki mangan warisanku kok gak gelem dongane aku. Nangis mulih yen anak putu ra gelem kirim donga. Ngapunten, dawuhipun Ibnu Abbas niku roh mulih nalikane pertama nalikane hari Asyura 10 Muharram. Sing kepindhone hari Jumat pertama nalikane wulan Rajab. Ingkang nomor 3 malam nisfu Sya'ban. Nah, dadi mengke dalu malam nisfu Sya'ban. Jenengan kok gadah para napa niku leluhur ingkang sampun seda, nah engko bengi mulih. Engko bengi malam nisfu Sya'ban. Roe engko bengi mulih. Heeh. Ngadeg ning ngarepe lawang. Bar kuwi malah rawani metu kok omah engko. Kirimono donga njaluk donga malam nisfu Sya'ban. Ingkang nomor sekawan nggih menika ing malam Lailatul Qadar ing bulan Ramadan. Ingkang nomor gangsal malam Jumat. Mangkane Kang Putra kudu bisa ngaji kersane saged ndongaaken tiyang sepuh. Lah kula jenengan sedaya niki dadi anak khususnya para santri, adik-adik santri putra-putri TPA Al Hidayah. Niki ben ngajine barokai manfaat, ayo dadi bocah aja nganti lali kalih tiyang sepuh. Wong tuwa ya sing wis nglairne ya sing wis ngopeni ya sing sampun maringi ilmu.
Dadi ilmune ben manfaat, uripe ben barokah. Cari ridhonya orang tuamu. Baik orang tua yang melahirkan, yang sudah memberikan nafkah, baik dan juga yang sudah memberikan ilmu pendidikan, para ustadz ustadzah, para ulama, para kiai. Nek gelem ngajeni taat dateng ngene tiyang sepuh selama wong tua ngongkon maksiat, insyaallah uripe barokah. Wong tua ngongkon maksiat anak ra wajib taat, tapi anak tetap berkewajiban untuk selalu berbuat baik kepada orang tuanya. Nggih napa mboten? Kanjeng Nabi ngemutaken cilaka gawe banget kanggone anak sing menangi wong tua ning alam donya tapi ra ndadekake jalaran besok mlebu swarga, sebab nalikane urip ra tau mulyane wong tua. Jenengan adik-adik salate rajin, ngajine pinter, ngapunten nuwun sewu, alfiah wae cetha. Tapi nuwun sewu, gak ngormati, gak ngajeni, gak bekti karo wong tua, uripe ra barokah. Besok di akhirat ada satu tempat namanya A'raf. A'raf itu tempat antara surga dan neraka. Sapa sing manggon teng ngene A'raf? Manggon teng ngene A'raf niku nyawang indai swarga tapi nggak bisa menikmatinya. Tapi Allah juga mengharamkan api neraka menjilat tubuhnya. Siapa menempati A'raf? Pertama sing STMJ, salat terus maksiat jalan. Dadi antarane salate karo maksiate keseimbang. Sing kados ngaten muga-muga enggal pikantuk hidayah saking Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Kedua, siapa yang menempati Arab? Seorang anak yang berjalan jihad di jalan Allah tapi tanpa ridhonya orang tua. Ngapunten ingkang kathah salate sregep, ngajine pinter, tapi nang wong tua gak gelem bekti, gak gelem mulyakno. Jalan tanpa ridhonya wong tua berarti Allah gak paring ridho. Ridallahu fi ridal walidan wa sakhatullahi sakhatil waliden. Ridane wong tua ridane Gusti Allah, murkane wong tua murkane Gusti Allah. Alqomah itu ahli ibadah, ahli sholat, ahli ngaji, ulama besar, jamaah gak pernah ketinggalan, selalu menyertai Kanjeng Nabi dalam setiap peperangan. Tapi ketika sakaratul maut tidak bisa mengucap kalimat syahadat. Dari lisannya jangankan kok kalimat syahadat, nyebut asmane Gusti Allah wae tidak mampu. Apa yang keluar dari lidahnya? La. Karena apa? Pernah menyakiti hati ibunya, mengecewakan orang tuanya. Jadi wong tua niku rekoso lho. Ya Allah, bapak cari nafkah awan bengi isuk sore, kesel gak dirasa, leres napa mboten? Ibu-ibu juga demikian, membawa anak ke dunia itu bertaruh nyawa. Tapi zaman sekarang banyak seorang ibu menyerahkan nyawa hanya untuk keegoisan anaknya. Naudzu, gara-gara anak kedanan donya gim-giman online, ya Allah dielek nama lawang tuane dipateni. Enten apa mboten? Padahal membawa kamu ke dunia ini dengan bertaruhnya nyawa. Muga-muga barokah ilmune, barokah uripe. Ya barokah napa niku sekemawon ilmune lantaran ridane wong tuwa lan ridane para guru. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Jangan bangga dengan kesuksesan, kekayaan, kejayaan kita sekarang. Bisa jadi itu bukan karena hak mutlak kerja kerasnya awake dhewek, tapi karena riyadoe tirakate wong tuwa oleh ndedonga nyuwun dateng Gusti. Makanya ternyata anak solih-solihan iku penting, nggih napa mboten? Alambane perkara ndongakno ahli kubur umpamane gak duweni anak sing gelem dongane wong tua, tenang Mbak, anak dulur. Dulur iki gelem dongakne nalikane rukun, nek gak rukun ya gak gelem dongakno. Nggih napa mboten? Dongakno apik ya nalikane rukun, nek ra rukun ya ora sudi dongakne kok. Apa meneh entuk kenduman warisan ra rata. Ndadekne iki perkara gegeran. Enten apa mboten? Lo anjene wis takdire hukume, jenenge kenduman warisan ki nek piantun kakung mesti kenduman entuk luwih akeh. Nek wong putri kuwi ngono kendumane luwih saithik. Soale nek bandane piantun kakung nyang apa warisan kok luwih akeh, mergo ana sing dicukupi. Laki-laki punya kewajiban menafkahi keluargane. Kalau warisan seorang perempuan kenapa lebih sedikit dari laki-laki? Mergo bandane wong wadon dipek-pekne. Sing entuk sedangkawan saka garwane. Lho nggih napa mboten? Rasa nuntut sing luwih akeh wong wadon kuwi wis dadi takdire. Ha tapi nek kenduman warisan, Mbak, kenduman warisan wong saithik ya ora iso urip. Lho, berarti sampean ora yakin karo Gusti
Allah, Gusti Allah ngemutaken ana indadoni abdi bi, aku sesuai dengan prasangka hambaku. Ha wiwit awal wis pesimis, ora kenduman warisan melarat, ya Gusti Allah nyembadani melarat. Jajah tatak, ra kenduman warisan, ra apa-apa. Berarti rezeki kurang nang kono. Muga-muga Gusti Allah maringi aku kuat, maringi sehat, iso golek rezeki sing luwih akeh, ingkang langkung barokah. Lho ngono, insyaallah Allah nyembadani. Allahumma ngoten gara-gara perkara warisan ya Allah dadi gegeran nganti medhot seduluran. Enten apa mboten? Padahal salate sregep ngajine pinter, tapi kok sampai medhot seduluran karo dulur kandung gara-gara perkara urusan donya, besok ra bakal bisa ngambu gondone swarga. Naudzu. Tapi kadang-kadang niku nggih enten lho, sedulur kandung iki perkara warisan wis padha nglenggonone, lah kok sing dadi bojone sing ora malah sing ora trimo. Enten apa mboten? Malah sing ngompori, mas jatahmu lemah ombo sawah seneng komro asline jatahmu, lah kok dirayang adimu kok meneng ae. Maju mangkat ora keduman awake dhewe iki mas, aku ya butuh urip, anakmu butuh ragat, aku ya butuh glowing skincare ki regane saiki larang. Aku ora makan cinta, tapi duit ya penting. Awakmu ora kenduman warisan, susah pakai dewek mas. Kayak ngono jatahmu, maju, mangkat, nganti digawa toko pengadilan. Enten apa mboten? Ya Allah, ya kayak kuwi. Padahal status pasangan niku nek perkara warisan keluarga ora ana hak untuk berbicara. Isane mung nampa, ora malah ngompori. Ya Allah, kudune malah sing ngedem gak apa-apa mas, gak apa-apa dek, kok Gusti Allah menehi rezeki liyane, sing sabar, sing penting aja sampai pedhot sedulurane. Ra yo ngono, ra dulur-duluran lho, malah ngono ki piye? Mbok ngeling ngono biyen manten nanya lek muni kaya oh ya Allah, aku mau walaupun hidup asa cinta takkan pernah terbagi. Ya Allah, manten nanya remangan dulang-dulangan sepiring berdua. Ya Allah, bareng saiki jak makan sepiring berdua wegah jarine kurang warak. Manten nanya ra dulang-dulangan rasane ra marem, bareng saiki gelem dulang bojo kok nalikane sekarat. Pengen ndang mari ora? Rasa goleki lawas sing renek, saeneke. Lah pahit lho, Dik. Wong lara ki ilate ya pahit kaya ngono kuwi. Ya kudu sabar, sare lara. Manut karo aku, gendang cepet mulih. Carane ngono bojo ra ndang mari malah cepet mati kok. Nggih ngoten Pak Camat. Gusti. Terus dadi Pak Camat kok garwane kados ngoten niku. Wah, mentol sing teng wingking tambah gedhi kira-kira. Blangkone maksudnya. Ya Allah, kurang duit belanja sethithik sambate ra umum sengsara aku oh karena ya Allah, lo ada uang apa disayang, nggak ada uang apa ditendang. Kowe ra kerja ra mulai-mulai ra apa-apa mas, yang penting cair duite. Oh gunane sampean mulih ki apa? Duit tok belas ra nggawa. Halo, garwane jenengan nggih ngoten niku Pak? Oh, enek sing ki enek sing mboten. Bu. Dadi asline duit kali bojo niku penting napa ta, Bu? Duit. Ya Allah, ala mbak bojo boleh duit ra enek ya nggo apa arep mangan cinta. Ya kita kan juga butuh duit mbak biar semakin menyala. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Di sewe rapet sedina bingunge ra umum, bareng saiki mu bojo ra mulih ra digoleki blas. Ra apa-apa mbak, penting duwite teko. Dhisik wae bojo lagi budal teleponi kerja pulangnya kapan? Lu ala dek mas lagi budal kerja rak yang ngerti dewe, mas kerja ning luar kota seminggu kas lagi mulai suwi nyang apa lo dek kangen lo kan ya isok teleponan ora marem kok arep bobo ya video call lah
Aku nek gak mendengar suaramu, gak lihat wajahmu, aku gak bisa tidur. Sering ku terjaga tiap malam, sering ku terjaga tiap malam, selalu terkenang, selalu terbayang setiap malam. बहुत प्यार करती है तुमको सनम. Oh, arep mbok kendangi. Arep mbok kendangi. Oh, बहुत प्यार करती है तुमको सनम, बहुत प्यार करती है तुमको सनम. कसम चाहे ले लो, कसम चाहे ले लो, खुदा है कसम, बहुत प्यार करती है तुमको सनम, बहुत प्यार करती है तुमको सनम. Terima kasih. Jan cocok nek kendangane ngono kuwi. Tepuk tangan dulu dong. Ya Allah matur nuwun ingkang kathah. Oh wis monggo mangkane sing karo dulur ya sing akur, karo tangga ya sing rukun. Napa melih niki Syakban, mangke dalu mlebet malam nisfu Syakban, berarti wis ora suwe kula panjenengan sedaya bakal kepanggih kalian wulan suci Ramadan, bermasyarakat guyub rukun ingkang sae, saling memaafkan, khudil afwa wa'mur bil 'urf wa'rid 'anil jahilin, saling memaafkan. Putrane dididik ingkang sae, ayo keluarga rumah tangga dikencengake ngibadahe, jadikan baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Duwite akeh, bandane kata, kelihatan bahagia, rukun, tapi kok di dalam keluarga rumah tangga tidak ada saling mengingatkan dalam ibadah. Putrane garwane sholat karepmu, ora sholat yo karepmu, nyandak Quran terserah, ora nyandak Quran sak karepmu. Ini belum bisa dikatakan keluarga ingkang barokah. Barokah niku nalikane teng lebete ya Allah tansah tresna dhateng Gusti Allah lan dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menyinari keluarganya kanthi ngaji maca Al-Qur'an, saling mengingatkan dalam kebaikan, insyaallah pinayungan rahmate Gusti Allah. Sebab kalau dalam diri kita iman wis ilang, apa meneh rasa kamanungsan wis ora ana, wis ora gelem tetulung mring sasama, gak mau saling memaafkan, apa meneh gak gelem mangkat anggone ngaji lan ibadah, berarti kiamat sugro itu sudah datang. Mudah-mudahan kanthi barokahipun para santri, putra putri TPT Mushola Al Hidayah desa pundi mriki nggih sela tumpeng pinayungan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala, ayem lan tentrem tansah bungah, tinebihaken saking bala musibah penyakit lan uga fitnah sedaya keturunan panjenengan sholih lan sholihah, semanten ugi tiyang sepuhipun, tiyang sepuh ingkang tutuk anggene tetek lan napa niku taat anggenipun ibadah, dados tiyang sepuh patuladan ingkang sae kagem kang putra sesarengan benjang ing swargane Gusti Allah. Amin Allahumma amin, Allahumma amin ya rabbal alamin. Adik-adik santri tetap semangat anggone ngaji niki, monggo terus selawase harus tetap membaca Al-Quran dan juga mengamalkannya. Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Sebaik-baiknya orang adalah yang mempelajari Al-Quran dan juga mengajarkannya, dan juga sampai jangan lupa meninggalkan sholat ojo ngantek ditinggalake. Sholat itu kewajiban, ngajine pinter sregep tapi sholat tidak dilakoni, ora ono ajine apa-apa di hadapan Gusti Allah, sebab sholat merupakan kewajiban ingkang utama. Pelajaran kagem kula panjenengan sedaya, zamanipun Sayyidina Abu Bakar Siddiq ini pernah terjadi. Enten laki-laki meninggal dunia, jenazahnya sampun dikafani, sampun siap disolati, ternyata enten obah-obah saka jerone kafan niki ndek wau. Kalih para jamaah dibuka, ternyata di dalamnya mayit niki gulune nembe dililit kalih ula.
Ular ini memakan daging si mayit dan menghisap darahnya. Jamaah niki badhe mateni ula, qadarullah napa ula niki bisa ngomong. Ngomong napa ula niki? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tidak ada Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Kenapa engkau ingin membunuhku sedangkan aku tidak berdosa dan tidak bersalah? Demi Allah, aku adalah makhluknya Allah yang diutus untuk menghukum si mayit. Nyang apa mayit iki mbok hukum? Sebab nalikane urip krungu adzan gak gelem salat, gak gelem mangkat jamaah, duweni bondo sing wajib dizakatake gak gelem ngetokke zakate lan ora gelem manut dawuh ulama ingkang sae. Besok ning jero kubur ada makhluke Gusti Allah, ular besar namanya Al-Aqra. Napa Al-Aqra? Itu ular besar makhluk Gusti Allah, tugas sing ngukum mayit sing nalikane urip niku ndek wau gak gelem salat, gak gelem ngetokno zakat, gak gelem manut dawuh ulama kiai, gak gelem mangkat jamaah. Aqra ini besarnya seperti apa? Sebesar dosa yang dilakukan nalikane urip nang alam dunya. Mudah-mudahan kita terhindar saking siksane kubur lan siksane neraka. Amin Allahumma amin. Lantaran para lari-lari ingkang sholih lan sholihah. Amin Allahumma amin. Napa ingkang kula aturaken mugi-mugi wonten gina lan manfaatipun sampai berjumpa di gelombang yang tidak sama. Enten lepatipun atur kawula tingkah laku tata basa ingkang kirang meranani penggalih panjenengan saya keladuk kurang duka kirang terapsila wonten ingkang gelo, wonten ingkang tersinggung, nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah. Matur suwun segenap panitia undanganipun, keluarga besar TPT Mushola Al Hidayah, para masyayikh, para ustadzah, matur nuwun ingkang kathah. Sound systemnya, syutingnya hadroh, matur suwun ingkang kathah. Pangapunten sedaya kalepatan bansernya juga terima kasih. Para santri matur nuwun ingkang kathah. Kersanipun barokah ditutup doa. Pangapunten doa wonten Rama Yai nggih. Oh, dalam ya Mbak punya. Mboten panjenengan punya. Ngapunten. MC wonten Mbah Yai to nggih? Mbah Yai. Nggih, Mbah Yai sinten ngapunten Yai. Ingkang kaji doa Rama Yai. Oh, Bapak Haji Rama Yai Haji Imron nggih, pangapunten. Rama Yai Rama Yai Samad Ali Imron nggih. Oh nggih. Monggo dipun amini sesarengan tabarukan ngamini donga saking panjenenganipun Rama Yai, insyaallah kaijabah dipun sembadani dening Gusti Allah panyuwunan kula panjenengan saya. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Dumateng panjenenganipun Rama Kiai Haji Slamet Imron wedal saha panggenan kawula aturaken semoga Yai